Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadratina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi azwajin wa dzurriyyatihi ala hadrati jami'il muslimin muslimat wal mu'minat wa syuhada wa biya bari wa bari wa sallallahu alaihi wa Muhammadin asladina jadina wa syaikhina wa syaikhina syaikhina wa sallallahu alaihi wa sallam. الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحدث أحضر في الشافعين وقال الله به وفي في دارين أمين أمين يا رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadzatu keseutawi kiku faslun ana fasal suwiji. Wa alaika lan tepanu sapa sira bi taubati kelawan tobat min kulli dzambin saking saben-saben dosa. Sawaun iku padha uga kana ana apa dzambun. Sawaun iku padha uga kana ana apa dzambun ana iku sahiron cilik au kabiron utawa gedhe. Zahiron iku zahir au batinan utawa batin. Fa inna taubata mongko sak temene taubat iku awalu qadamin awalane langkah iku awalu qadamin awalane langkah ya doa kang nyelehake ha ing qadam sapa an abdu kawula fi tariqillahi ing dalem dalane Gusti Allah wa ya utawi at-taubah iku asasu jami'il maqamati dadi dasare sakabehane pira-pira maqamat. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Gusti Allah at-tawwabina ing pira-pira wong kang tobat. Wala wasdawu sapa Allah Gusti Allah taala halimur sapa Allah innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin ing dawuh innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Innallaha sak temene Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Gusti Allah at-tawwabina ing pira-pira wong kang padha tobat kabeh. Wa yuhibbu lan demen sapa Gusti Allah al-mutatahhirina ing wong kang padha suci-suci kabeh. Wa innallaha lan sak temene Gusti Allah wa ya Gusti Allah iku yaqbalu nrimo sapa Allah at-taubata ing taubat an ibadihi saking kawulane Gusti Allah. Wa ya'fu lan ngapura sapa Gusti Allah anis sayyiati saking pira-pira kealanan anis sayyiati saking pira-pira perkara Allah. Wa taibu ta kang tobat minadz dzambi saking dosa iku kaman kaya wong la dzamba kang ora ana dosa iku maujud lahu kedue man. Jadi tobat itu penting. Tobat itu adalah langkah awal bagi seorang hamba untuk menempuh jalannya Allah. Dan tobat ini menjadi dasar dari semua makomat. Kalau dalam tasawuf itu kan ada yang tertinggi itu makom ridho atau makom makrifat itu. Nah ini dasarnya adalah taubat. Yang disebut dengan takholi, membersihkan diri itu ya taubat itu. Membersihkan diri kita dari berbagai macam kotoran, baik zahir ataupun batin. Ya. Zahir itu ya berarti perilaku kita itu tidak pernah melanggar syariatnya Allah. Kalau batin itu berarti hati kita itu dibersihkan dari berbagai macam penyakit hati. Hasud, iri, dengki, dan lain sebagainya. Takabur, ujub itu. Itu namanya taubat itu. Jadi kalau dalam konsep tasawuf kan ada takholi, tahalli, tajalli. Ya, untuk mencapai tajalli kita harus takholi terlebih dahulu, baru tahalli. Nah, takholi itu membersihkan diri itu disebut sebagai taubat. Dan Allah itu mencintai orang-orang yang taubat. Ya, orang yang bertaubat itu seperti orang yang tidak memiliki dosa. Artinya Allah berarti mengampuni orang-orang atau menerima taubat dari hambanya. Sehingga kalau ada orang yang bertaubat, maka dia seakan-akan terbersih dari dosa. Wa'lam lan ngerti sapa sira anna taubata sak temene taubat iku la tasihu ora sah apa taubat bidu ditarkid dzambi kelawan tanpa ninggal dosa. Wan nadmi lan getun ala fi'lihi ing atase nglakoni dzambun. Wal azmu lan nejo ala Allah ta'uda. Wal azmu lan azm utawa nejo ala Allah ta'uda ing atase arep yen to ora baleni. Sapa sira ilaihi maring dzambun ma'ista ing dalem semangsane urip sapa sira. Walita ibilan iku tetep kedue kang tobat asodiki kang bener alamatun utawi ana pira-pira tetenger.
Jadi taubat itu sahnya adalah yang pertama meninggalkan dosa, terus kemudian merasa bersalah atas apa yang dilakukan, serta niat azam bersengaja, menyengaja atau meniatkan dirinya untuk kemudian tidak mengulangi apa yang pernah dilakukan atau kemaksiatan yang pernah dilakukan selama kita itu hidup itu. Jadi syaratnya tobat itu adalah meninggalkan perkara dosa dan menyengaja untuk tidak melakukan dosa tersebut selama kita hidup. Nah, orang yang bertobat secara benar itu wali taibi as-sodiki, wali taibi lan tetep kedua kang tobat as-sodiki yang bener alamatan utawi ana pira-pira tetenger. Minha iku setengah saking alamat. Minha iku setengah saking alamat riqatul qalbi utawi lemese ati. Riqatul qalbi utawa lemese ati. Wa kasratul bukai lan akeh nangis. Waluzumul muwafaqati. Waluzumul muwafaqati lan netepi nocoki. Wahajru korona isaui. Lan ninggal pira-pira kanca ala. Wa mawatinil mukhalifati lan ninggal pira-pira panggonan kang ala. Ya. Jadi tanda-tanda orang yang bertobat dengan benar itu hatinya itu biasanya menjadi lembut, terus sering menangis bukan karena cengeng, bukan, tapi karena apa namanya itu merasa menjadi orang yang beruntung atau senantiasa ingat terhadap dosa-dosa yang pernah dilakukan. Terus perilakunya itu selalu tepat serta meninggalkan teman-teman dan juga tempat yang buruk. Wa iya kalan wedya sapa sira. Wa iya kalan wedya sapa sira wal israra ing netepi. Wa huwa utawi israr iku antadnaba apiyentoh agawe dosa sapa sira. Sumala tatuba tumuli ora tobat sapa sira alal fauri ngatese sak nalika. Ya, israr itu tidak boleh. Israr itu artinya kita itu senantiasa berperilaku atau melakukan perbuatan dosa dan kita tidak segera untuk bertobat. Wal wajibulan utawi kang wajib ala kulli mukminin ing atas saben-saben wong mukmin iku ayah tariza arep yen ngreksa sapa mukmin. Iku ayah tariza arep yen ngreksa sapa mukmin ngreksa minal maasi saking pira-pira maksiat. Minal maasi saking pira-pira maksiat. Soho iriha hiyo cilike maasi wa kabairiha lan pira-pira gedene maasi. Kama yahtarizu kaya oleh ngreksa sapa mukmin kaya oleh ngreksa minan nironi saking geni sapa al kama yahtarizu kaya oleh ngreksa sapa mukmin ngreksa minan nironi saking pira-pira geni al muhriqati kang ngobongake. Wasamulan pira-pira bisa alqatilati kang duweni sifat mateni. Walayah taru lan orang milih sapa mukmin adzamba ing dosa. Wala yaksudulan ora nejo sapa mukmin hu ing dzambun. Wala yatahaddatsu lan ora omong-omong sapa mukmin bi kelawan dzambun qabla wuku'ihi ing dalem sadurunge tumibane dzambun. Wala yafrahulan ora bungah sapa mukmin bi kelawan dzambun ba'dal wuku'i dalem sause tumiba. Idza waqa analikane tumiba sapa mukmin bi kelawan dzambun. Li annal wajiba krana sak temene kang wajib krana sak temene kang wajib malaika ing atase sira iku satruhu nutupi dzambun wakaro hatuhu
wa karohatu lan sengit marang dzambun wal mubadaratu lan age-age ditaubati kelawan tobat minhu saking dzambun fil hali ing dalem saknalika. Ini ya. Jadi tidak boleh kita itu berperilaku israr. Berperilaku israr itu senantiasa berbuat dosa dan tidak mau bertobat. Yang wajib bagi kita itu adalah menghindari kemaksiatan, seperti kita menghindar dari api yang dapat membakar kita atau menghindari ular yang berbisa yang bisa membunuh kita. Tidak boleh kita berperilaku dosa, menyengaja membicarakan tentang perbuatan dosa atau merasa bangga ketika melakukan dosa, itu tidak boleh. Ya, kita itu yang wajib bagi seorang muslim, seorang mukmin itu adalah menghindari perbuatan dosa, benci terhadap perbuatan dosa dan segera bertaubat ketika melakukan dosa. Faslun ehada tegese utawi iki ku faslun ana fasal suwiji wa alaika lan netepana sapa sira netepi bitajdid taubati kelawan nganyar-nganyarake taubat fi kulli hinin ing dalam saben-saben mangsa. Fa inna dzunuba mangko sak temene pira-pira dosa iku kathiratun akeh. Wal abdulan utawi kawula iku layakhlu. Wal abdulan utawi kawula iku layakhlu ora sepi sapa abad. Iku layakhlu ora sepi sapa adud fi dhahirihi ing dalam dhahiri abad. Fi dhahirihi ing dalam dhahiri abad wa batini lan batine abad min ma'asin saking pira-pira maksiat. Adidaten kang wewilangan. Min ma'asin saking pira-pira maksiat adidaten kang wewilangan. Wa in hasunat senajan bagus apa halatuhu tinggahe abad wastaqomat lan jejeg apa tariquhu dalane abad wadamat lan langgeng apa taatuhu taate abad wa hasbuka lan nyukupi sira ana Rasulullah sak temne Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Rasulullah ana iku ma'a ismatihi sartane kareksane Rasulullah. Iku kana ana sapa Rasulullah ana iku ma'ismatihi sartane kareksane Rasulullah wa kamalihi lan sempurnane Rasulullah al-mutlaqi kang mutlak. Utawi Rasulullah iku yatubu tobat sapa Rasulullah ilallahi maring Gusti Allah taala maring taala halimulur sapa Allah. Wa yastaghfiru lan jaluk ngapura sapa Rasulullah hu ing Gusti Allah fi kulli yaumin ing dalem saben-saben dina aksara kang luwih akeh fi kulli yaumin ing dalam saben-saben dina aksara kang luwih akeh min sab'ina saking 70 apane marrotan ambalane. Ya. Kita harus senantiasa bertobat. Setiap hari itu kita harus bertobat karena setiap orang itu pasti memiliki dosa yang sangat banyak, baik zahir ataupun batin. Itu pasti itu. Meskipun perilaku tingkah kita itu baik dan kemudian jalan kita itu lurus ataupun ketaatan kita itu senantiasa lestari itu. Tapi tetap saja pasti memiliki dosa. Ya Rasulullah saja, Rasulullah yang termaksum itu ya, yang terjaga dari perbuatan dosa dan sempurna ya, secara mutlak Rasulullah itu. Itu saja Rasulullah itu senantiasa bertaubat kepada Allah dan baca istighfar kepada Allah setiap hari minimal itu 70 kali. Itu tuh Rasulullah itu. Apalagi kita. Maka salah satu amalan yang dianjurkan itu adalah senantiasa membaca istighfar atau minta ampunan kepada Allah itu. Karena Rasulullah itu setiap hari itu ya minimal 70 kali itu membaca istighfar atau bertaubat kepada Allah. Faslun ahada tegese utawi faslun utawi iki iku faslun fasal suwiji wa alaika lan tepano sapa sira netepake bil iksari kelawan ngakeh-ngakehake minal istighfari saking maca istighfar ana alaili ing dalem tengahe bengi wa ana annahari lan tengahe rino wala siaman lan apa maneh indal ashari ing dalem nalikane pira-pira wektu sahur. Waqat kala lan teman-teman wis ngendika sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika man lazimal istighfara ing ngendikan man lazimal istighfara man utahe sapa iku lazima nglanggengake sapa man al istighfara istighfar ja'ala mongko dadekake sapa Allah Gusti Allah lahu kedue man dadekake min kulli hammin saking saben-saben kesedihan dadekake farojan ing kebahagiaan min kulli dikin lan saking saben-saben kerupekan makhrojan ing nggon metu utawa solusi
Wa min kulli dzikin lan sang saben-saben kerupekan makhrajan ing nggon metu. Wa razaqo lan paring rezeki sapa Allahu ing man min haitsu la yahtasibu saking endine dalan kang ora den nyono-nyono. Min haitsu la yahtasibu saking endine dalan kang ora den nyono. Wa aktsiran ngakeh-ngakehno sapa sira. Wa aktsiran ngakeh-ngakehno sapa sira, ngakeh-ngakeh antakula ing arep yen ngucap sapa sira. Rabbi firli wa tub alayya ing ucapan Rabbi firli wa tub alayya. Rabbi do Gusti Allah ighfir mugi paring ngapura panjenengan limarang ingsun. Wa tub lan tobato paring tobat, wa tub lan paring tobat panjenengan alayya ing atase ingsun. Innaka sak temene panjenengan iku innaka sak temene panjenengan anta ya panjenengan iku at-tawwabu. Dat kang nrimo tobat ar-rahimu tur dat kang welas asih. Waqad kanu lan teman-teman ono waqad kanu lan teman-teman ono sapa sahabat. Waqad kanu teman-teman ono sapa sahabat ono iku yakduna padha ngitung sapa sahabat li Rasulullah maring Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam min hadza dzikri saking ikilah dzikir al mubaraki kang berkahi fil majlis ing dalam sak majlis al wahidi kang siji qoriban hale parek min mi'ati marrotin saking 100 ambalan min mi'ati marrotin saking 100 ambalan. Ya, ini memperbanyak membaca istighfar itu baik di siang hari ataupun malam hari, syukur-syukur di waktu sahur itu ya. Wabil asharihum yastaghfirun itu di dalam Al-Qur'annya dikatakan seperti itu. Itu akan memberikan kemudahan hidup bagi kita sebagaimana yang dijanjikan oleh Rasulullah man lazimal istighfar ja'alallahu lahu min kulli hammin farajan. Barang siapa yang mengistiqomahkan baca istighfar apalagi di waktu sahur itu ya. Nah, maka ini bisa jadi momen untuk kita memulai mengamalkan istighfar gitu ya. Maka Allah akan menjadikan bagi orang tersebut setiap kesedihan itu akan diganti kebahagiaan. Setiap kesulitan itu pasti akan dikasih solusi oleh Allah dan Allah akan memberikan rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Dan kita juga dianjurkan untuk membaca zikir gitu ya, zikir yang bacaannya adalah Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Ya, ini kalau penuturan para sahabat Rasulullah dulu itu dalam satu majelis setiap membaca zikir ini itu tidak atau kurang lebih sebanyak 100 kali. Kalau kita bisa membaca ini 100 kali dan istiqomah itu insya Allah akan ada berkahnya ini. Faslun ayat tegese utawi iki ku faslun ana fasal suci wa alaika lan tepang sapa sira bidakwati dzinduni kelawan dongane Nabi Yunus. Bidakwati dzinduni kelawan dongane Nabi Yunus. Wahia utawi dakwah iku la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Donga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. La ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah iku maujud illa anta kejaba panjenengan subhanaka maha suci panjenengan ini sak temen ingsun iku kuntu ana sapa ingsun ana iku minadz dzalimina setengah saking pira-pira wong kang zalim. Faqad warada mongko teman-teman wis tumeka annaha sak temene dakwah annaha sak temene dakwatu dzinduni iku ismullahi asmane Gusti Allah al-a'zamu kang agung. Wa annahu lan sak temene kelakuan iku layakulu orang ucap lah maring dakwah sapa mahmumun wong kang susah. Sapa mahmumun wong kang susah wala mahmumun lan ora wong kang prihatin illa farroja kejaba ngilangake ing susah. Illa farroja kejaba ngilangake ing susah sapa Allah Gusti Allah anhu saking qail. Qolaus dawuh sapa Allah Gusti Allah taala halimur sapa Allah fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. Fastajabna mongko bakal nyembadani sapa kita lahu maring mukmin wa najaina lan
nyelametake wa najaina lan nyelametake sapa kita hu ing mukmin minal ghammi saking prihatin utawa saking susah. Kadzalika iku kaya mengkono-mengkono istijab nunji nyelametake sapa kita utawa ingsun minal al mukminina ing biro-biro wong mukmin. Jadi kalau kita membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin itu ya dikatakan la yaqulu laha mahmumun wala mahmumun illa farrajallahu anhu. Kalau kita membaca itu, kalau kita dalam keadaan sedih, kita dalam keadaan susah, Allah pasti akan menghilangkan kesedihan dan kesusahan kita itu. Ini sebagaimana ngendikan Gusti Allah fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. Faslun ai hadza tegese utawi iki ku faslun ana fasal suwiji. Wa alaikala tetapanu sapa sira bil iktsari kelawan ngakeh-ngakeh minar rojai saking roja utawa angen-angen wal khaufilan khauf utawa wedi. Wal khaufilan khauf utawa wedi. Angen-angen artinya angen-angen utawa ngarep-ngarep rahmate Gusti Allah. Wal khaufi wedi berarti wedi siksane Gusti Allah. Fa innahu mongko sak temene rojak lan khauf iku min asrofi thamaratil yaqini setengah saking mulya-mulyane pira-pira buahe keyakinan. Iku min asrofi thamaratil yaqini setengah saking mulya-mulyane pira-pira buahe keyakinan. Waqad wasofa lan teman-teman wis nyifati sapa Allah Gusti Allah bihima kelawan rojak lan khauf ibadahu ing kawulane Gusti Allah as-sabiqina kang dingin kabeh. Faqala mongko dawuh sapa Gusti Allah wa huwa Gusti Allah iku asdaqul qailina. Luwih bener-benere zat kang ngucap. Ulaikal ladzina yad'una yabtahu ila akhirih ing pengucap ulaikal ladzina yad'una yabtahuna ila akhirih. Ulaika ta mengkono-mengkono wong akeh. Ulaika ta mengkono-mengkono ibad utawa wong akeh iku alladzina wong akeh yad'una kang padha ndonga sapa alladzi yabtahuna hale amrih ila sapa alladzina ila rabbihim maring pangerane alladzina alwasilata ing wasilah ayyuhum dine alladzina aqrabu iku luwih parep wayarjuna lan ngarep-ngarep sapa alladzina rahmatahu ing rahmate Allah wa yakhufuna lan padha wedi sapa alladzina adzabahu ing siksane Gusti Allah. Inna adzaba rabbika sak temene siksane pangeran sira iku kana ana apa azab ana iku mahdzura den wedeni. Makalan mas dawuh sapa ngendika sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala us dawuh sapa Allah Gusti Allah taala hal sapa Allah ana inda dzanni abdi bi. Ana tawe ingsun iku inda dzanni abdi ing dalem sandinge penyangkane kawula ingsun. Ing dalem sandinge penyangkane kawula ingsun bi kelawan ingsun. Fal yazunna mongko becik nyono sapa abdi bi kelawan ingsun ma ing perkara sak karep sapa abdi. Wa qala lan was dawuh sapa Gusti Allah subhanahu wa ta'ala mursulu sapa Allah wa izzati lan demi kemuliaan ingsun. La ajma'u ora ngumpulake sapa ingsun ala abdi ing sekawul ingsun amnaina ing aman loro, amnaina ing aman loro wala khaufaina lan ora ing khaufaini, amnaini ing aman loro wala khaufaini lan ora ing wedi loro. In huwa lamun utawi abdi iku amina merasa aman sapa abdi ning ingsun fi dunya ing dalem donya. Akhaftu mongko medhiake sapa ingsun hu ing abdi yauma ab'asu ing dalem dinane
nangekake sapa ingsun ibadi ing kawula ingsun. Wa in huwa lan lamun utawi abdi iku khofa wedi sapa abdi ning ingsun fi dunya ing dalem dunya aman tu mongko bakal aweh rasa aman sapa ingsun hu ing abdi yauma ajma'u ing dalem dinane ngumpulake sapa ingsun ibadi ing kawula ingsun. Nah, ini menjadi penting ya, kita itu jangan pernah putus asa terhadap rahmatnya Allah. Kita harus senantiasa meminta atau berharap terhadap rahmatnya Allah. Sebagaimana dikatakan oleh Allah dalam hadis qudsi itu, ana inda dzanni abdi bi falyazunna bi masya'a. Aku itu senantiasa kata Allah ya, senantiasa memberikan apa yang diprasangkakan oleh hambaku, maka berprasangkalah hamba-hambaku sesuai dengan yang kalian inginkan. Nah, dan kita itu juga harus takut akan siksanya Allah itu. Kata Allah, la ajma'u ala abdi amnaini wala khaufaini. Saya tidak akan mengumpulkan kepada hambaku itu dua rasa aman dan dua rasa takut itu. Jadi kalau kita di dunia itu kok merasa aman terhadap Allah, maka nanti ketika kita bangkit dari kubur itu kita akan merasa takut akan siksa-siksanya Allah. Artinya kita akan celaka gitu. Tapi kalau di dunia kok kita itu takut pada Allah, maka nanti ketika kita dibangkitkan, kita dikumpulkan ya oleh Allah di yaumul mahsyar itu, kita tidak akan kita akan diberikan rasa aman. Jadi hidup itu kebalikannya gitu ya. Tentang konsep khauf ini. Kalau kita di dunia ini kok merasa aman-aman saja, kabeh diterai gitu ya. Ya nanti ketika kita dibangkitkan dari kubur itu, kita akan merasa sangat takut karena memang kita akan dimasukkan ke dalam nerakanya Allah. Tapi sebaliknya kalau di dunia ini kita senantiasa takut terhadap larangan-larangannya Allah, takut untuk berbuat maksiat, maka nanti ketika kita dibangkitkan dari kubur itu, kita akan diberikan keamanan oleh Allah. Tidak mungkin Allah mengumpulkan dua kondisi aman dan dua kondisi takut. Nah, di dunia aman, besok tangi aman itu nggak mungkin kayaknya. Karena hadis qudsiynya seperti itu. Wa izzati la ajma'u ala ibadi amnaini wala khaufaini. Gitu. Warroja'u lan utawi roja. Warroja'u lan utawi roja. Iku ma'rifatul qalbi. Iku ma'rifatul qalbi ngaweruhi ati. Iku ma'rifatul qalbi ngaweruhi ati saatan ing saata rahmatillahi ing jembare rahmate Gusti Allah wajudahu lan lumane Gusti Allah wa azima fadlihi lan agunge kautamane Allah wa ihsanahu lan wa ihsanihi wa azima fadlihi lan agunge kautamane Allah wa ihsanihi lan agunge kebagusane Allah wa jamila wa'di lan bagusnya janjine Gusti Allah liman kedue wong amilakang agawe utawa ngamal sapa man bitaati kelawan taat maring Allah wa yatawallada mongko metu min hadhil ma'rifati sang iki kilah ngaweruhi apa sing metu halatu farhin tingkah bungah tu sama kang diarani apa halah den arani arroja ing roja wa samratuhu lan utawi buai roja al maksudatu kang den karepake wa samratuhu lan utawi buai roja wa samratuhu lan utawi buai roja al maksudatu kang den karepake minhu saking al iku kasratul musaraati age fil khairati ing dalem perkara pira-pira perkara bagus. Wasyiddatul muhafadzati dalam banget ngrekso ala taati ing asate ketaatan. Fa inna ta'ata mung sak temene ketaatan hiya ta'ah iku asabilu dalan al musilatu kang nekaake ila ridwanillahi maring ridhone Gusti Allah wa jannatihi lan swargane Gusti Allah. Jadi yang disebut dengan roja itu adalah ma'rifatul qalbi ya, pengetahuan hati kita tentang apa? Sa'ata rahmatillahi, tentang luasnya rahmatnya Allah dan juga dermawannya Allah.
dan sifat sempurnanya Allah itu. Nah, kalau kita sudah mengetahui itu, maka nanti fayatawallada min hadhil ma'rifah halatu farhin. Itu sama ar-roja. Itulah yang disebut dengan roja. Jadi roja itu adalah hati kita itu memiliki pengetahuan, memiliki keyakinan bahwasanya rahmatnya Allah itu sangat luas sekali. Maka di dalam Al-Quran itu dikatakan wala tai'asumir irohilah. Jangan sampai kita itu berputus asa dari rahmatnya Allah. Kalau kita berputus asa, ini berarti hati kita itu tidak memiliki pengetahuan tentang seberapa luas rahmatnya Allah. Wa amal khaufu lan anapun utawi khauf asluhu mongko utawi asale khauf iku ma'rifatul qalbi pengetahuane ati. Bijalalillahi kelawan agunge Gusti Allah taala halimur subhanahu Allah wa qahrihi lan nyerangi Gusti Allah, wa qahrihi lan nyerangi Gusti Allah. Wa hinahulan semugi Gusti Allah an jami'i khalqihi saking sekabehane makhluke Gusti Allah. Wa syadidi iqabihi lan bangete siksane Gusti Allah. Wa alimi adzabihi lan larane siksane Gusti Allah. Alladzini kang utawi iqab lan azab iku adu den cawisake, iku adu den cawisake bihima kelawan alladzini den cawisake man ing wong aso kang maksiat sapa man hu ing Allah. Aso kang maksiat sapa man hu ing Allah. Wa khalafa lan layani. Wa khalafa lan layani sapa man amrohu ing perintah Gusti Allah. Fa yatawallada mongko metu min hadhil ma'rifat ikilah ma'rifat apa halatu wajalin. Apa halatu wajalin tingkah wedi, apa halatu wajalin tingkah wedi itu sama kang den arani apa halah. Itu sama kang den arani apa halah. Den arani al khaufa ing khauf. Wasamratu hulan utawi buaya khauf al maksudatu kang den maksud minhu saking al iku tarkul ma'asi ninggal maksiat. Wasiddatul ihtirazi lan banget ngreksa minha saking ma'asi. Ainal maksiata satun maksiat ya maksiat iku atariku dalan al musilatu kang nekaake ila suktilahi maring bedune Gusti Allah wa dari ukubatihi lan marang omah siksane Gusti Allah. Jadi kalau tadi rojak itu adalah pengetahuan hati tentang luasnya rahmatnya Allah. Nah kalau khauf itu adalah pengetahuan hati tentang keagungannya Allah dan juga sifat kuasanya Allah. Ya, dan kita mengetahui tentang betapa dahsyatnya siksanya Allah dan sakitnya adabnya Allah. Ya, ini. Maka orang yang memiliki sifat khauf ini ya samarnya atau hikmahnya atau muaranya atau hasilnya nanti mereka itu akan meninggalkan kemaksiatan dan juga menjaga diri supaya tidak melakukan kemaksiatan. Sama seperti rojak itu nanti hasilnya kalau orang itu memiliki rojak di dalam hatinya maka maksudnya atau hasil dari pengetahuan di dalam hati itu akan keluar dalam bentuk kasratul musari'ah. Ya, kasratul musara'ah. Jadi selalu senantiasa melakukan kebaikan-kebaikan dan juga menjaga ketaatan. Itulah pentingnya khauf dan juga roja. Roja itu akan membuat manusia itu senantiasa melakukan kebaikan-kebaikan. Kalau khauf itu akan senantiasa menjaga manusia untuk meninggalkan kemaksiatan. Wa kullu roja'in lan utawi saben-saben wa kullu roja'in lan utawi saben-saben wong kang ngarep-ngarep iku layah milu ora mengku apa kul ala fi'li muwafaqati ing atase nglakoni pira-pira perkara kang nocoki syarak. Makdudani kang den wilang-wilang karone.
Wa kullu khaufin lan wa kullu khaufin. Wa kullu raja'in utawi saben zaman raja iku la yamilu ora mengko apa raja ala fi'lil muwafaqati ing atase nglakoni pira-pira perkara kang nocoki syarak. Wa kullu khaufin lan utawi saben-saben khauf iku la yamilu ora mengko apa khauf ala tarkil mukhalafati ing atase tinggal pira-pira perkara kang nulayani syarak. Makdudani kang den wilang-wilang karone inda arbabil basairi. Inda arbabil basairi ing dalem narikane ing dalem sandinge pira-pira wong kang duweni pira-pira peninggal. Ya, inda arbabil basairi ing dalem sandinge pira-pira wong kang duweni peninggal ati. Minat turrohati. Minat turrohati. Bayane saking pira enak-enakan wa syahawati lan tegese enak-enakan. Allati kang utawi turrohat utawi syahawat iku la hasila ora bisa den hasilake ikulah hasila ora iso dirasilake iku maujud lah kedue allati wala ta ilalan ora bisa den dawaake utawa ora ana dawa utawa ora ana pegot iku maujud tahtaha ing dalem ngisore allati li anaman krana sak temene wong raja kang arep-arep sapa man sayane suwi-wiji tolaba mempeluru sapa man hu ing raja aman lan utawa sapa wonge waman lan utawi sapa wonge iku khofa wedi sapa man sayane suwi-wiji haruba mampa mlayu sapa man minhu saking sae la mahalata ora ana panggonan iku maujud ya. Jadi orang yang rojak dan juga khauf itu pasti dia tidak akan enak-enakan ya. Tidak akan enak-enakan. Artinya setiap orang yang melakukan perbuatan baik itu belum tentu dia memiliki rojak, atau sebaliknya orang yang senantiasa meninggalkan keburukan-keburukan itu belum tentu dia itu khauf itu ya, karena mereka itu dikatakan rojak sama khauf itu ketika mereka itu aktif, mereka itu berusaha. Jadi orang yang rojak itu adalah orang yang aktif untuk melakukan kebaikan. Dia akan mencari sesuatu. Dan orang yang takut itu dia akan lari. Jadi kalau ada orang biasa-biasa wae, sholatnya biasa-biasa wae, terus kemudian meninggalkan kemaksiatannya biasa-biasa aja, itu belum tentu mereka itu digolongkan sebagai orang yang rojak ataupun khauf. Jadi orang rojak atau khauf itu adalah ketika mereka itu tidak bersantai-santai, tapi mereka itu mengejar apa yang mereka inginkan dan juga lari dari apa yang ditakutkan. Wa'lam lan ngerti sapa sira. Wa'lam lan ngerti sapa sira anan nasa sak temene manungsa iku salah satun ana telu. Abdun sijine kawula qot anaba kang temen-temen bali sapa abdun ila rabbihi maring pangerane abdun. Wat ma'annat lan anteng apa nafsune abdun bihi kelawan rob. Wangko saat lan dadi ilang. Wangko saat lan dadi ilang apa dzulumatun pira-pira apa dzulumatu syahwatihi. Pira-pira petenge syahwate abdun bi isyraqi anwari kurbihi kelawan mencoronge pira-pira cahayane parke man marang Gusti Allah. Bi isyraqi anwari kurbihi kelawan mencoronge pira-pira cahayane parke man marang Gusti Allah. Alam tabqa mongko ora tetep lahu kedue abdun apa ladzatun enak-enakan ila fi munajatihi kejaba ing dalem munajat marang Gusti Allah. Wala rohata lan ora ana istirahat iku maujud ila fi muamalatihi kejaba ing dalem muamalah marang Gusti Allah. Fasara mongko dadi apa rojauhu rojae abad iku syauqon bronto utawa rindu wa mahabbatan lan mahabbah. Wa khaufuhu lan dadi apa khaufe abad dadi iku takziman ngagungake wa haibatan lan iku takziman ngagungake wa haibatan lan wedi. Jadi golongan manusia itu ada 3. Yang pertama itu adalah manusia qad anaba ila rabbihi wat ma'annan nafsuhu bihi wa qas'adulumatu syahwatihi
orang yang senantiasa kembali kepada Allah dan nafsunya itu senantiasa ditenangkan, ya, ditenangkan untuk senantiasa bersama dengan Allah. Dan dia itu apa namanya itu syahwatnya itu hilang, syahwatnya itu dihilangkan. Ini tataran sufi. Maka orang-orang seperti itu ya merasa nyaman ketika bermunajat dengan Allah, merasa enak, merasa sedang istirahat ketika bermuamalah dengan Allah. Sehingga rojaknya mereka itu adalah kerinduan dan cinta kepada Allah itu. Dan ketakutan mereka itu karena mengagungkan dan benar-benar karena takut kepada Allah ini. Ini tingkatan yang paling tinggi. Jadi rojak dan khaufnya itu tidak karena siksa dan juga janji yang diberikan oleh Allah, tapi rojaknya itu karena kecintaannya kepada Allah, khaufnya itu karena mengagungkan Allah, bukan karena takut disiksa. Wa abdun lan kawula, wa abdun lan nomor lorone kawula. Layak manu kang ora sentosa sapa abet ala nafsihi ingat sawak dhewe abet minat nako minat taqaidi saking ninggal anil makmurati saking pira-pira perkara kang den perintahake warukun lan pira-pira rukun warukuni lan condong ya warukuni lan condong ilal mahdzurati maring pira-pira perkara kang den larang waladilan utawi perkara yang bagi kang prayoga apa alladzi li hadzal abdi kedue ikilah kawula iku istiwaun padha apa al khaufu wedi wa raja'u lan raja hatta yakuna sehingga ana sapa abet ana iku kajana haid iri kaya suwi lorone manuk iku kajana haid iri kaya suwi lorone manuk makalan dawuh sapa kanjeng Nabi alaihi salam lawuzina lamun den timbang apa khauful mukmini wedine utawa khaufe wong mukmin wa raja'uhu lan rajae mukmin iku lak tadala imbang apa khauf lan raja. Jadi yang kedua adalah orang yang antara khauf dan rojanya itu sama, seimbang gitu ya. Maka ibaratnya itu kajana haito iri seperti dua sayap burung gitu. Jadi terkadang mereka itu menjalankan perintahnya Allah, di saat yang bersamaan mereka juga condong untuk melakukan larangan-larangan Allah itu. Jadi antara khauf dan rojanya itu adalah sama. Itu golongan yang kedua. Wa hadza utawi iki abdun layak manu. Wa hadza utawi iki abdun layak manu iki halu aksaril mukminina tingkae akeh-akeh wong mukmin. Abdun lan nomor telune kawula. Jadi kalau yang pertama tadi itu adalah orang yang selalu kembali kepada Allah, mengembalikan segala sesuatunya itu kepada Allah dan jiwanya itu sudah tenang. Nah, yang kedua adalah kebanyakan orang mukmin. Bagaimana mereka itu ya? Mereka adalah orang-orang yang ya kewajiban jalan, maksiat juga jalan. Sehingga khauf dan rojanya itu adalah sama. Nah, sekarang yang ketiga, wa abdun lan kawula. Wa abdun lan kawula qad halaba kang teman-teman lindih. Wa abdun lan kawula qad halaba kang teman-teman lindih alaihi ing atase abad apa takhlitu. Qad halaba kang teman-teman yang alaihi ing atase abad apa takhlitu campur. Wastaula lan nguasani alaihi ing atase abad apa tafritu pepeko. Apa atafritu pepeko fala iku mengko kang patut bi kelawan abet kugolaba
bika abad apa ghalabatul khaufi nglindhihe khauf alaihi ing atase abad ghalabatul khaufi nglindhihe khauf alaihi ing atase abad liyan zajiro supaya kacegah sapa abad anil ma'asi yang pira-pira maksiat ila indal mauti kejaba ing dalem nalikane mati Fayang bagi mongko prayoga apa ayakuna ya pentar ana apa rojae abad iku waliban luweh kaprah ala khofine sewedine abad apa lan teman-teman wis dawuh sapa kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam la yamutu ora mati sapa ahadukum salah sijine kabeh illa wa huwa kejaba utawi ahad iku yusinu bagusake sapa ahad adona ing penyono billahi kelawan Gusti Allah. Nah, terus kemudian yang ketiga itu adalah jenis orang yang terkadang khaufnya yang rojaknya itu lebih banyak. Jadi mereka itu seakan-akan menjalankan kemaksiatan, tapi setelah menghadapi ajal itu mereka harapannya itu rahmatnya Allah itu lebih besar daripada dosa yang mereka lakukan. Itu itu adalah 3 golongan orang. Kalau yang pertama adalah orang yang senantiasa kembali kepada Allah, maka ini khaufnya itu lebih rojaknya itu bentuknya itu rindu dan juga kecintaan. Kemudian yang kedua adalah orang yang antara khauf dan rojaknya itu sama, ya kadang maksiat tapi kewajibannya itu juga tetap jalan. Yang ketiga adalah orang yang rojaknya itu lebih besar. Jadi orang wedi-wedine nglanggar perintah Gusti Allah tapi juga mengharapkan masuk surganya Allah. Faslun ehada tegese utawi iki ku faslun pasal suwiji. Mulai kalam tepan sapa sira idza takalam tanalikane omongan sapa sira fi roja ing dalem roja. Malamati sartane wong umum. Bil iktisari kelawan gringkes ala dzikri roja ing sinutup roja al muqayyati kang den batesi. Wa huwa utawi zikr iku antadkura arep yen to nutur sapa sira iku antadkura arep yen nutur sapa sira al wa'da ing janji al jamila kang bagus wasawabalan nutur ing ganjaran al jazila kang agung al mutawaqqifu kang kandhek ala fi'lil hasanati ing atase nglakoni pira-pira kebagusan wa tarki sayyiati lan ninggal kealanan. Jadi kalau kita berdiskusi rojak dengan manusia secara umumnya, dengan umat Islam secara umum itu ya kita cukup berbicara tentang rojak yang muqayyad. Apa itu? Yaitu bahwasanya Allah itu memiliki janji-janji yang bagus dan memiliki pahala-pahala yang besar. Caranya bagaimana? Caranya adalah dengan menjalankan kebaikan dan meninggalkan keburukan. Wahdar lan wedya sapa sira. Wedi antakhudo arep entah manjing gunem sapa sira antakhudo ing arep entah manjing gunem sapa sira ma'agum sartane ammah fi roja ing dalam roja al mutlaq kang mutlak wadhalika utai roja kang mutlak iku mitlu antakula sepadane arep entah ngucap sapa sira al abdu utawi kawula iku yadnibu dosa sapa abad Warobulan utai pangeran iku yang biru ngapura sapa pangeran. Walau la dunuba lan lamun ora ana pira-pira dosa lama dzaro yakti ora bakal pertelo apa afullahi pangapurane Gusti Allah wa hamluhu lan wa hilmihi walau la dunuba lan lamun ora ana pira-pira dosa lama dzaro yakti ora bakal pertelo apa aflohi pangapurane Gusti Allah wa hilmuhu lan arise utawa welas asih Gusti Allah wa hilmuhu lan welas alise Gusti Allah
Wa ma dzunubul awwalina lan ora ana utawi pira-pira dosane wong-wong kang dingin. Wa ma dzunubul awwalina lan ora ana utawi pira-pira dosane wong kang dingin wal akhirin lan pira-pira wong kang keri fi saati rahmati lagi ing dalem jembare rahmati Gusti Allah fi saati rahmati lagi ing dalem jembare rahmati Gusti Allah illa kanafsatin kejaba kaya sak pakunan kejaba kaya sak cakupan ila kanafsatin kejaba kaya sak cakupan fi bahrin ing dalem segara lujiyin kang amba lujiyin kang amba tur jero. Wanah udarikan sepadane mengkono-mengkono misal. Wanah udarikan sepadane mengkono-mengkono misal. Jadi kalau berbicara roja itu ya cukup kita mengatakan Allah itu memiliki janji yang bagus bagi orang-orang yang melaksanakan kebaikan. Tidak perlu ngomong yang mutlak seperti misalkan kalian ngomong sama orang itu bahwasanya setiap hamba itu memang berbuat dosa, tapi Allah itu sebagai zat yang memberikan ampunan. Kalau misalkan Allah tidak membuat dosa, ini omongan yang tingkat tinggi ya, kalau Allah itu tidak membuat dosa, maka tidak akan nampak maghfirahnya Allah dan juga sifat welas asih Gusti Allah itu. Ya, terus kemudian mengatakan wa ma dzanubul awwalina wal akhirina fi saati rahmati lagi. Jadi dosa seluruh manusia, baik dari yang pertama kali dulu itu Qabil melakukan dosa sampai nanti yang terakhir dari kiamat itu ketika dibandingkan dengan rahmatnya Allah itu, luasnya rahmatnya Allah itu sama seperti kita mengambil air gitu ya, mengambil air di lautan yang sangat luas. Wahadal kalam utawi iki-ikilah guneman iku hakun bener walakin nahulan tetapine kalam iku ya duru bahayani apa kalam bil amati kelawan wong umum warubama aghra lan terkadang gelemake apa hadza hum ing amma biruku bil maasi kelawan nglakoni pira-pira dosa biruku bil maasi kelawan pira-pira dosa fatakunu mongko ana sapa sira antahiya sira iku asbabu sebab bidzalika ing dalem mengkono-mengkono rukub bidzalika ing dalem mengkono-mengkono rukub. Wa kullu hakin lan ora ana utawi saben-saben perkara hak iku yukalu den ucapake apa hak. Walikul maqamin lan iku tetep kedue saben-saben makom rijalun utawi ana wong lanang. Rijalun utawi ana wong lanang. Meskipun perkataan itu benar tadi itu ya, misalkan mengatakan kalau tidak ada dosa maka zahirnya ampunan Allah dan juga sifat ulasnya Allah itu tidak akan terlihat. Meskipun ini benar, tapi tidak boleh dikatakan. Karena ini bisa menjebak seseorang untuk melakukan perbuatan-perbuatan dosa. Nah, kalau sampai orang melakukan perbuatan dosa itu ya, kayak sekarang itu kan dakwah itu kan kayak dibuat gampang. Yang penting ini dan itu gitu. Yang penting gelem iki sik dan juga yang lainnya. Gampang Gusti Allah itu mau mengupload dan juga yang lainnya. Itu kalau kemudian orang yang mendengar apa yang kita katakan, itu terus kemudian lah jari kae kudu ngene, ora kudu salat, ora kudu apa, sing penting eling Gusti Allah. Terus itu kok sampai kemudian dilakukan, maka yang menyebabkan dosa itu adalah kita. Ya, tidak semua yang hak itu harus diucapkan dan setiap tempat itu ada manusianya. Artinya mengatakan sesuatu itu harus pada tempatnya itu. Wa iyyaka lan wedya sapa sira. Wa iyyaka lan wedya sapa sira. Wal qumuta ing krasa pegot. Wa iyyaka lan wedya sapa sira wal qunuta ing krasa pegot mi rahmatillah sing rahmate Gusti Allah. Wal amna lan ngrasa aman min makrillahi saking makare Gusti Allah. Fa inna gum mongko sak temene konut lan amnu
iku min kabairi dzunubi setengah saking pira-pira gedene pira-pira dosa. Wa may yaqnatu min rahmati rabbi illa dhallun. Wa may yaqnatu lan paman sapa yaknatu megot rahmate Gusti Allah, megot sapa man min rahmatillahi saking rahmati rabbi saking rahmate pangerane man sapa illa dhalluna kejaba pira-pira wong kang kesasar. Fala yakmanu monggo ora aman makrallahi ing makare Gusti Allah sapa ilal qaumul khasiruna sapa ilal qaum kejaba kaum al khasiruna kang padha rugi kabeh. Wal qanutu lan utawi qanut iku ibaratun ibarat antamahudi iku ibaratun ibarat. Wal qanutu lan utawi qanut iku ibaratun ibarat antamahudil khaufi saking murnine wedi. Hatta layap ko sehingga ora tetep dirojai kedue roja. Dirojai kedue apa wujudu albatati. Wujute mesti. Wal amru lan tawi aman iku ibaratun ibarat antajaru dirojai saking mligine utawa sepine roja. Hatta layap ko sehingga ora tetep lil khaufi kedue khauf apa wujud bihalin ing dalem endine tingkah. Ya, jadi kalau qanut itu berarti dia itu tidak tidak memiliki harapan sama sekali. Tidak memiliki harapan sama sekali. Tapi kalau aman, merasa aman itu dia tidak memiliki takut sama sekali. Falqon itu monggo utawi wong kang megot rahmate Gusti Allah. Falqon itu monggo utawi wong kang megot rahmate Gusti Allah. Wal amin lan wong kang orang duwe khauf, wal amin kang orang duwe khauf iku jahilani bodho karo billahi kelawan Gusti Allah. Waqi'ani kang tumiba karone la mahalata hale ora ana mesti iku maujud la mahalata hale ora ana mesti iku maujud fi tarki taati ing dalem ninggal ketaatan wa fi'lil ma'asilan nglakoni kemaksiatan. Fa inal qanita monggo sak temene wong kang megot fa inal qanita monggo sak temene wong kang megot iku yatsroku ninggal sapa qanit atau ata ing ketaatan di ana sak temene qanit iku ya roh utawa ningali sapa qanit ana sak temene taah iku la tanfa'u ora manfaati apa taah hu ing qanit. Ya, seorang yang memutuskan rahmatnya Allah itu pasti dia akan meninggalkan ketaatan karena dia merasa itu gak ada manfaatnya. Yang bermanfaat itu adalah rahmatnya, tidak ada yang bermanfaat. Ya, tidak ada yang bermanfaat karena ya wis dosa arep nglakoni apa ya tetap dosa wae kan gitu. Wal aminan tawi kang wong kang aman iku yartaki bu nglakoni sapa amin al maksiata ing maksiat. Bidonihi kelawan penyonone amin ana sak temene maksiat iku la taduru ora bahayani apa maksiat hu ing amin. Naudzu nyuwun perlindungan sapa kita. Naudzu nyuwun baureksa sapa kita bila iklan Gusti Allah. Naudzu nyuwun baureksa sapa kita bilahi kelawan Gusti Allah. Min tarki syaqoi saking nemu cilaka. Wasuil qada ilan olone hukum wasuil qada ilan orane hukum wa iya kalan wedya sapa sira wa amaniyal magfirati ing pira-pira wa iya kalan wedya sapa sira wa amaniyal magfirati ing pira-pira amane magfirah alqati'ati kang pegot anha saking magfirah wahia utawi amaniyal maghfirah iku ma perkara tasma'u kang krungu sapa sira hu ing ma ala lisani thaifatin ing atase lisane golongan ala lisani thaifatin ing atase lisane golongan minal muhtarina setengah saking pira-pira wong kang kabujuk min qaulihim saking dawuhe Gusti Allah innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Ya, jangan kita itu merasa aman karena maghfirahnya Allah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'an.
Wa huwa ta Gusti Allah iku ghaniyun semuge ana saking kita. Wa an amalina saking pira-pira amal kita. Jadi kita merasa Allah itu butuh kita itu beramal baik kepada Allah itu. Padahal enggak seperti itu. Wa khazainuhu lan utawi gedunge Gusti Allah iku mamlu'atun den kebai bil khairi kelawan kebagusan. Wa rahmatu lan ta'i rahmati Gusti Allah iku wasiat amot kula syair ing saben temen suwiji-wiji ma isrorihim sartane asiye oleh netepi ala fi'lil ma'asi ing atase nglakoni kemaksiatan. Ma'isrohim sartane oleh netepi ta'ifah ala fi'lil ma'asi ing atase nglakoni kemaksiatan wa tarkil amal lan ninggal pira-pira amal as-solihati kang bagus karena hum kaya sak temene ta'ifah iku yakuluna ngucap sapa ta'ifah bilisani ahwali lawan lisane tinggae ta'ifah ucap inna ta'ati ing ucapan inna ta'ati sak temene ketaatan iku latan fa'u ora manfaati apa ketaatan wa innal ma'asi sak temene kemaksiatan iku la tadurru ora bahayani apa kemaksiatan wa hadza utawi iki qaul wa hadza utawi iki qaul iku buhtanun gawe-gawe goroh mazimun kang agung. Waqat walan teman-teman dawuh sapa Gusti Allah taala halimur sapa Allah. Fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yara ila akhirih. Faman utawi sapa ku ya'malu. Iku ya faman utawi sapa ku ya'mal agawe sapa man. Mithqala dzarratin ing sepadane bobote semut budak khairan kebagusan yara. Mongko bakal weruh sapa man hu ing amal. Faman anu sapa ku ya'mal agawe sapa man mithqala dzarratin ing sak bobote semut budak. Saron ing kealanan nyaro mongko bakal weruh sapa man hu ing syar. Waqo lalan dawuh sapa Gusti Allah taala alaihi sapa Allah walillahi ma fis sama wa ma fil ard. Walillahi lan iku tetep Gusti Allah ma utawi perkara fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit wa malan perkara fil ardi kang tetep ing dalem bumi. Wa malan perkara fil ardi kang tetep ing dalem bumi. Liyadzia supaya balas sapa Gusti Allah alladzina mangke asau kang padha agawe Allah sapa alladzina bima lan perkara amilu kang agawe sapa alladzina wa yadzia lan bakal bales sapa Gusti Allah alladzina mangke asanu kang padha nglakoni kebagusan sapa alladzina bil husna wan kebagusan. Wa qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-qayyisu madana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti. Al-qayyisu utawi wong kang cerdas. Al-qayyisu utawi wong kang pinter utawa cerdas iku man wong dana kang ngasorake sapa man. Dana kang ngasorake sapa man nafsu awak dhewe man wa amilan agawe sapa man lima maring barang ba'dal mauti kang tetep ing dalem sause mati. Wal ajizu lan utawi wong kang apes iku man wong atba'a kang anut sapa man nafsu awak dhewe man. Anut hawahu atba'a kang anut sapa man nafsu awak dhewe man hawaha ing wala jizilan utawi kang apa siku man wong atba'a kang ngetutake sapa man nafsu awake dhewe man hawa ing nafsune utawa ing hawane nafsu hawa ing kepinginane nafsu wa taman lan ngarep-ngarep sapa man Allah ing tasawuf Allah al amani yang pira-pira pengarep-ngarep walau anaka wa taman lan arep sama-sama Allah Gusti Allah alaman yang pira-pira pangarep.
Jadi kita itu ya harus ya normal saja lah, normal gitu ya. Normal mengharap perintahnya, mengharap rahmatnya Allah dan juga takut akan siksa-siksanya Allah itu. Jangan sampai kita itu karena punya rojak yang terlalu tinggi terus kemudian kita tidak melakukan amal soleh, atau kita punya khauf yang terlalu tinggi kemudian kita itu tidak tidak bisa meninggalkan kemaksiatan. Ya harus normal saja. Pokoknya orang kalau melakukan kebaikan itu ya pasti akan mendapatkan balasan dari Allah, keburukan juga akan mendapatkan balasan dari Allah itu. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti. Orang yang cerdas itu adalah orang yang bisa menekan egonya, menekan jiwanya dan melakukan amalan-amalan yang visioner untuk kehidupan di akhirat itu. Walau annaka lan lamun sak temene sira. Walau annaka lan lamun sak temene sira. Iku kultang ucap sapa sira liwahidin maring wong suwiji. Min hula il rina saking mengkono-mengkono pira-pira wong kang den bujuk. Saking mengkono-mengkono pira-pira wong kang den bujuk. Ukmut lungguh sapa sira ning kasbi saking penggawean wa tijarati lan dagang. Allahu lan ta Gusti Allah taala ngurus Allah iku yakti bakal nekake sapa Allah ka ing sira birizkika kelawan rezeki sira. Lasakhira mongko yakti bakal guyu sapa wahid bika saking sira. Wa qala ngucap sapa wahid maroaina ora weruh sapa ingsun maroaina ora weruh sapa ingsun saene wiji-wiji ya kang teko apa sae illa bisai kejaba kelawan usaha wa talabi lan nupre bal bil kadi balik kelawan kangelan wan nasbi lan payah ya wan nasbi lan payah ma'anallah sartane sak temene Gusti Allah taala Gusti Allah iku kot ya takaffalu iku kot ya takaffalu teman-teman nanggung sapa Gusti Allah lagu maring wahid bil akhirati ing dalam akhirat. Fahal dalika monggo ora ana utawi iki kaul iku ila inikasin kejaba kelawan kualik iku ila inikasin kejaba kelawan kualik ala umir rosi ing atase pokoke ala umir rosi wa tikasin ya illa fahal dalika ora ana ta ibu kono iku illa in ikasin kejaba kelawan kuale wanti kasin lan tegese kuale ala umur rosi ing atase asal pokoke. Waqala lus dawuh sapa Al Hasan waqala wis ngendika sapa Al Hasanu Al Basri Hasan Al Basri rahimahullah. Inna amaniyal maghfirah. Sak temene ngarep-ngarep maghfirah. Iku kot laibat teman-teman dolanan apa amania bi aqwamin lawan pira-pira kaum. Bi aqwamin lawan pira-pira kaum hatta kharaju sehingga metu. Minat dunia saking dunya sapa mafalisun pira-pira wong kang melarat. Minat dunia saking dunya sapa mafalisun wong kang melarat. Yakni ngarepake sapa musane pental amal sing pira-pira amal asolihati kang salihah wa qala lan dawuh ngendika sapa Hasan Basri rahimahullah innal mu'mina sak temene wong mukmin iku jamaah ngumpulake sapa mukmin isanan ing kebagusan wa khaufan lan wedi wa innal munafiqa sak temene munafik iku jamaah ngumpulake sapa munafik isaatan ing perkara Allah wa amnan lan rasa aman fal mukminu mengkotai mukmin iku la yusbihu ora esuk-esuk sapa mukmin illa khaifan kejaba
kelawan wong kang wedi. Wala yumsilan ora sore-sore sapa mukmin illa khaifan kejaba wong kang wedi. Ya malu agawe sapa mukmin wa yakulan ngucap sapa mukmin la anju ora selamat sapa ingsun la anju ora selamat sapa ingsun. Kalau munafik lan kaya munafik iku ya truku ninggal sapa munafik al amala ing amal wa yakulan ngucap sapa munafik sawadun nasi utawi akeh-akeh menungso sawadun nasi sawadun nasi utawi kumpulane menungso iku kathirun akeh sawadun nasi utawi kumpulane menungso iku kathirun akeh wa saufa yufarulan bakal den nyapura li kedue ingsun makot kululan teman-teman ngucap makot kululan teman-teman ngucap sapa Anas al malaikatu utai malaikat wal anbiya lan pira-pira nabi ma'a kamali ma'rifatihim sartane sempurnane ma'rifate malaikat lan anbiya bila iklan Gusti Allah wa husni dzanihim lan baguse prasangkane Kanjeng Nabi bi kelawan Gusti Allah wa solahi amalihim lan baguse pira-pira penggaweane al anbiya wa qillati dzunubihim lan kidike dosane anbiya aw adamiya utawa ora anane dzambin bil kulliyati kelawan sekabehane fi goyatin ing dalem katok minal khaufi saking wedi wal istifaqi lan tegese wedi wal isfaqi lan tegese wedi ulaika ta mungkon akeh alladzina yung akeh hada kang wis paring petunjuk sapa Gusti Allah fabi huda monggo kelawan petunjuk Gusti Allah hum utawi alladzina iku iktadi ulaika ta mungkon akeh iku alladzina wong akeh hada kang wis paring petunjuk sapa hum ing alladzina sapa Allah Gusti Allah fabi huda hum monggo kelawan pituduhe alladzina iktadi anu ta sapa sira hi ing Allah itu wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.